njuk ngapura aku. Oh ya ngono. Caut mangsa iso ndang. Wah! Kowe iki ngopo? Wes meneng. Njuk ngapura aku. Kowe iki ngopo? Ndara disatu malah bunga-bunga kaya wong kedan. Kowe tak sadhek lho, Mir. Hah? Wong tuwa ki sing mapan, sing menep kok. Wah. Iki wis ora ana wong delok. Nek bunga-bunga ngono ku nek wong pinggir desa ana do geger darane ana apa? Tuwekan ora. Wah, ora iso nggo conto ajar dhewe. Weh, rasa nangis. Sona iku rasa bengok-bengok ngono kuwi. Nek arek kajen iku ora sok bengok-bengok ngono kuwi. Nek Ndara disaut pendhita buta kaya kowe kuwi tenang. Ning mikir ora kok wah. Kok sikut rompol ora. Muni ae. Aja gong suwe-suwe kok mesake to aku. Grembak-grembik memelas ya. Piye wis rasa anak-anak ora nyeneni, ora anak ora nyeneni wis guys. Wes meneng. Njuk ngapura aku. Oh ya ngono. Wes njuk ngapura aku. Oh ya ngono. Wes meneng, Pak. Wes iki Ndara ilang ora tinggal nangis. Wes iki Ndara ilang ora tinggal nangis. Kok kaya mimin ta suwe-suwe kowe? Ora. Wis Pak ora nangis. Darahmu ilang. Doyak aja meneng wae. Doyak. Apa pancen kepara nyata? Lamun sira wong ayu nakokke karo aku. Sing nakokke iki sapa? Aku Prabu Sutejo. Lah antil ndasmu modar ora. Sampeyan kersa mboten kali kula. Kersa mboten. Anggepmu aku ki wong loro saudon telu saurupan. Ora sudi karo kowe, ora bakal aku gelem karo kowe. Wadodya yudama ngambararum. Wedhus ki ora. Ngambararum. Waduh. Sang kusuma Lintang loya kusuma yana suma. Wis Gong, wis dirampoke. Gong ngono. Omong Bagong kok disuluki ora. Lir kincang ngrisang mawe gandrung. Namun kaya ngaten niku ya aja terus ditinggal. Kula nderek lho Mas, mudhar kowe. Kapokmu kapan kowe? Ngene ya, dhewe ketemu sesasi pisan wae. Mboten iso lah wis kebacut tresnaan panjenengan. Mboten ngenten babar pisan bilih ya ampun. Ora kaya wong biasane jan. Luar biasa ta. Aduh. Alayam. Ala jamone kratingdeng rotimun. Ya iya. Mula digdaya aku.
Edan wae aja nganti lali kali kula nggih Mas. Enggak beres ora. Aja kuwatir. Glelek terus. Kuwi dikapake gong ling racik dikapake kuwi. Kowe iso takon aku. Goblokmu ora. Wong tuwa kok gampang percaya. Lah ya kuwi mau. Wis kowe pokoke engko ning sing anu lho, sing anu lho botol emas lho. Nek ora botol emas ora mandi. Ora campuri apa-apa to, Tru? Ajare ora, ya ora usah, nampa loro kuwi wae. Mak aku gemang di pondong sing nilai kebalungane muni gamelane oling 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 tolang nang tolang pengendange nyandak kendang batangan dlang dung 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 nang nang tang nang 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 Petrus tang nang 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 oh gagah maku gemang di pondong sing lambe gong nang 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 to nang geng nang nang to nang geng nang ndut apa kuwi kethuk oh lagi glilir sing ngethuk oh iya pengendange nyandak kuwaci wah ngareng ngendang kok mangan sik maksude ha iya nomplak dreng tok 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 apa kuwi dandane kendang tang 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 kenonge pecah nang te kenong kok te barang pecah kenong iki dadane ora tuning te gayamu iso ngendang piye lho sing makis sapa waduh ah perkara makis kendange nek ora iso ngendang tesen tak tes buka bonang disaut ya Gong oke wadake belok oke dong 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 yung kok yung sing ngempul turu leng ngegong ngenangi sirahe penonton yung bagus jenenge kendangan apa lasem ladrang lasem ora nek tak ketak tung dang tak tak tung dang tung dang tung dang tung tung ketanggor ketawang ketawang ayo nek kendangan de deng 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 ah tak terus ke tak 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 detak tak detak kok ngidil-idil arep petel rasida e kendangan ayah-ayah iki ana patokane ya Gong sapa anggere dung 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 tang dung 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 tang dung tang dung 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 tang dung tak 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 tang tak detak dulu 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 tak detak dulu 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 delang tutung tak detak dulu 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 usah dibuantem sing nabuh kowe mun tali-tili kuwi digeret ora petil to wah iya ora tak tapuk cangkeme awar nembang Truk ya nembang sing aku nek ora ngaturake tetembangan jeneng waduh ya nang kenang iki heeh dung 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 da dung da dung dung na dung na dung da dung na na dung na dung dung na dung dang dang dung dung dang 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 dung dang dang dung dang dung
Ora anarkis rang. Wong meng lucu sing geguyu kancane dhewe kok anarkis rang. Ha iso. Ayo nembang aku. Ya. Nembang apa? Pelak. Ya. Kur apa? Suwe ora ngonekke kur. Ya donekke terus. Ya. Padake. Kangen wong kangen ngene-ngene rasane. Rindune ya. Rindu wong bagus kusine biru. Kusing kowe setelah tidak langsung ngecewondo lho. Wis kok tegelen wonge ora. Truk. Wis wayahe. Ayo, sowan ngersane sapa kae? Bapak kae kok karo Kyai Bagus. Monggo aku urung tau ketemu. Ayo sebane. Heeh. Takoni Kyai saka ngendi? Ayo. Ku ndak selak keblandangan wektune. Kula tak nyuwun prisa. Sampeyan niku sinten? Lah kok rawuh enten Karang Kadempel? Nggih Gus, sampeyan niku sinten kok rawuh teng Karang Kadempel? Nggih Ndara, sampeyan niku sinten? Nggih, sampeyan niku dimemperkenalkan diri. Sinten asmane terus wigatose napa kok rawuh kok teng Karang Kadempel papan lenggahe Bapak Semar? Siwa Semar. Lah kok malah pun ngertos kali kula? Ya pancen bener. Mergo dawuh Kanjeng Ibu ingkang maring dawuh kelawan aku nggonku ngawu Sudarma jumujuk ana ing padukuhan Karang Kadempel nyuwun pambiyantuning Siwa Badranaya. Mangke yen sampeyan niku sapa? Akeh ingkang padha ngarani kelawan aku aran Bambang Prabakesuma Kakang. Prabakesuma? Iya. Prabakesuma ngawu Sudarma putrane Sudarmaku panenging Pandhawa Kanjeng Rama Arjuna ya Kanjeng Rama Janaka. Keng Ibu Iwang Pikulun Bathari Supraba duk nalika Kanjeng Rama linenggahake ana ing Sila Kandawaru Binangun diwenangake garwa widodari sekethi kurang sawiji kelawan Kanjeng Ibu nalika semana patutan siji kuwi aku Bambang Prabakesuma Kakang Semar. Semareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Nggih kula pun kemutan. Lah terus kersane nggonku bakal ngupaya kelawan Kanjeng Rama. Nggonku bakal ngaut pepadaning wong atuh aku sarta ngaturake sembah bekti kelawan wong atuh aku Siwa. Mula kang sangka kuwi tudana paran ing nganjuk marang negara ing Amarta. Ing wigati nedya bakal sumungkem marang pepadaning Kanjeng Rama. Awi kula dherekaken. Nek saged malah kula sing dadi seksi napa sing pun mangcritake kalih kula Ndara. Ya Sila Semar Badranaya. Panglangeng griya mangungkung.
yare wangsit Indra kumbang angajaping madu angajaping madu sarining tawang iyong tityan kala ludra mas patik raja dewaku oh kekalangan malaya ngideri jagat nuruti kekarepaning anak wadon Ataswati laka jebul dewa paring nugraha kelawan begawan gembung tanpa sirah ana wong bagus ditutke panakawan papat padha karo ciri getheke sing diaturake anak wadon Ataswati Raden mandheg Raden Ganjing langit kelap-lapaton Lur kincanging risang mawe gandrung ing Siwa Semar kula durung sauntara nggone budal saka ngarang kadempel iki ana wujuding Brahmana ing ngapahe raseksa ing merpeki kelawan laku jantraning Prabakesuma ngatos-atos lho Den iki tengah ngalas ampun gampang kepilut karo wujuding busana menapa dene derajat lan pangkat saged ugi niku bangsaning berkasaan jim setan sing memba Brahmana mengajeng gawe cintrakanipun Ndara Prabakesuma nggih lho Ndara niki tengah ngalas lho ampun sembrono lho nggih lho Den iki tengah ngalas ampun sembrono lho Ndara sembrono ampun tengah ngalas niki lho Den diwolak-walik omongan ora cetha ora Penemban yen dikeparengake aku nyuwun mriksa sampeyan kuwi Brahmana saka ngendi menawi paduka ndangu dhateng jasad kula pandhita wingking saking pertapan mring cendhani ingkang sudi mestani dhateng kula pun begawan gembung tanpa sirah begawan gembung tanpa sirah inggih kula nyuwun pangapunten kula badhe numriksa nyuwun mriksa panjenengan menika kekasihipun sinten Raden ingkang sudi mestani kelawan aku Bambang Prabakesuma menawi ngaten ingkang lemo wonten wingking panjenengan menika ingkang nami Camar dengkulmu mlocot kuwi aku Semar ya inggih Semar ingkang mripatipun kira menika menapa ingkang nami Bopeng padake gudhek Gareng aku Gareng ingkang inggil menika menapa Cakruk naminipun Cakruk ngemblegi kowe iki apa piye Petruk aku iki lho ora Petruk ingkang wingking piyambak menika menapa Senthong Gong kowe dikira Senthong piye maksude jenengmu iki lho karo pendhita kae dikira Senthong oh pendhita lamur aku du Senthong sapa Bagong wah inggih ki Lurah Bagong menawi mekaten cundhuk kalian menapa ingkang sampun dipun aturaken dening anak kula pun Ataswati Raden mugi andadosna ing kawuningan kraya-raya kula ngupadi jengandika Raden menika estunipun namung nampi penangisipun anak kula pun Ataswati anggenipun nyumpena dipun ladosi Raden Prabakesuma mila Raden kula aturi melas dhateng jasad kula melas dhateng anak kula
Monggo keparenga kula boyong wonten ing pertapan mring Cendani nglegani dhateng anak kula Punataswati. Begawan gembung tanpa sirah. Yen perkara kaya mengkono ing dadi panjalukmu, satemene Prabakasema ora bakal kabotan. Nanging ngertiya, yen to sejatine duwe gegayuhan sakliyane nggonku bakal seneng-seneng sarta rupian-rupian. Nuruti kalawan kerenteking atiku kepengin sumungkem kelawan Kanjeng Rama Arjuna ing Ngamarta. Mula sing gedhe pangapuramu yen to aku ora bisa minangkani apa kang dadi panjalukmu. Sesuk liya dina yen to wis rampung kewajibanku, aku bakal sowan marang pertapan mring Cendani. Selak modar anak kula. Anak kula anggenipun gandrung Kanjeng Andika Raden menika persasat ngiklasaken dhateng gesangipun. Sumpahipun anak kula menika menawi boten dipun ladosi Raden Prabakasuma timah ngendhat tali murda nganyu tuwa. Lampus diri boten nyumurupi dhateng gelaring jagat miwahe seming rembulan. Mila Raden, kula nyuwun kanthi sanget jengandika kersa nuruti dhateng pamuthaipun anak kula Punataswati. Sing gedhe pangapuramu penemban gembung tanpa sirah. Aku ora bisa minangkani apa kang dadi panjalukmu. Menawi ngaten kula meksa yen pancen sira penemban arep meksa lawan Prabakasuma. Ayo gage peksanen Prabakasuma. Nah yen ora bisa meksa lawan Prabakasuma, malah ana pendhita yaksa ingkang tak sampurnakake uripe saut mangsa Icandra. Kowe iki ngopo? Ndara disatu malah bunga-bunga kaya wong kedan. Kowe tak sadhek lho, Mir. Hah? Wong tuwa ki sing mapan, sing menep kok. Iki wis ora ana wong delok. Nek bunga-bunga ngono ki nek wong pinggir desa ana do geger darani ana apa? Tuwekan ora. Wah, ora iso nggo conto ajar dhewe. Wis rasa nangis. Sona iku rasa bengok-bengok ngono kuwi. Nek arek kajen iku ora sok bengok-bengok ngono kuwi. Nek Ndara disaut pendhita buta kaya kowe kuwi tenang. Ning mikir ora kok weh. Kok sikut rompol ora. Muni ae. Aja gong suwe-suwe kok mesake to aku. Grembak-grembik memelas ya. Piye wis rasa anak-anak ora nyeneni, ora anak ora nyeneni wis guys. Wis meneng. Njuk ngapura aku. Oh ya ngono. Wis meneng, Pak. Wis iki Ndara ilang ora tinggal nangis. Kok kaya mimin tas suwe-suwe kowe. Ora. Wis Pak ora nangis. Darahmu ilang. Doyak aja ming meneng wae. Doyak. Rama mremban nganti cumengklungen nggonku ngenteni rawuhing bapa mremban kaya dene ngenteni Sleming Palwa gabus kumambang ing Sela Kresna. Rama piye Rama? Nun mumboyong kelawan calon guru lakiku apa ya kasembadan? Aduh anakku nggir, anakku wong ayu. Aku wis tekan negara ngendi wae ndak takoni menyang endi dununging Raden Prabakasuma. Lan aku wis takon marang sapa wae. Dene ingkang pungkasan
Aku nampa kabar jebul calon manten lanang, calon mantuku mau wis ora ana. Wis ora ana piye to Penemban? Tegese wis ora ana ya wis ora gumelar ana ing jagat. Ora gumelar ning jagat piye Penemban? Tegese wis sirna marga layu cahayu. Popo Penemban, popo. Mereno semobang wangaruna kadinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara saketer kene donga engkong ler wowo sing pine panca Petoking ayam wana mrak manguhing pagakan piye Ataswati bojomu wis mati ora guneman karo wong tuwa sing senengane ngapusi lho ngapusi piye bareng sampeyan lunga saka plenggan jebul nutupi lenggahing Raden Praba Kesuma. Yen ngono kuwi bener sing tok karepake. Inggih leres Penemban. Aja mbok tinggal mungkur mengko nek mantuku lunga kowe bingung. Raden mboten nginten babar pisan. Bilajeng ngandika nyatanipun sampun dumugi wonten ing mriki Raden. Tru, ora edan to, Tru? Piye rasane dicekel wetenge, Tru? Apa sirek kapan ini serepet? Kok ora cetha omonganmu? Nyun ngapunten menika calon kang garwa sanes kula ngeten begawan gembung tanpa sirah Bapa Penemban wonten dawuh Raden apa iki ngeng aran Ataswati Atmajamu inggih menika yen ngerti kaya ngene rak mau aku ora bakal nolak. Wow
Piye kuwi? Wong kok ora tetek ora. Ya. Bareng karo kaya ngono kok ora nolak. Ampun sembrono. Ayuning wanita menika mboten kok tumus tekaning batin ya iso uga pasuryane ayu ning jane atine ledhek niku ya pirang-pirang. Ya, Gong. Heeh. Kaya istriku. Waduh. Kuwi senengane ora. Ora ndek kaya apik njaba njero. Ora sok dingono niku nek krungu keloro-loro. Inggih kula Ataswati. Apa pancen kowe utusan nglawan bapakmu goleki aku? Kalersan mekaten Raden. Sirmu piye? Kula badhe suwita lan panjenengan. Apa wis lahir batin nggonmu tresna? Lahir batos kula trimah pejah menawi mboten kelampan kula dhawuh kaliyan panjenenganipun Raden Prabakesuma. Janing-janing talaga kadi langit mambang tepasulan upamaneka lintang loya kusumayana sumawur apa pancen kepara nyata lamun sira wong ayu nakokke karo aku. Sing nakokke iki sapa? Aku Prabu Sutejo. Lak kantil ndasmu modar ora. Sampeyan kersa mboten kali kula? Kersa mboten? Anggepmu aku ki wong loro saudon telu saurupan, ora sudi karo kowe, ora bakal aku gelem karo kowe. Wadudya yudha mangambararum. Wedhus ki ora. Ngambararum. Waduh. Sang Kusuma. Lintang loya kusumayana suma. Wis Gong, wis dirampuke. Hong ngono. Omong Bagong kok disuluki ora. Petro, dalem. Piye Petro? Nderek mangayu Bagyo seketi jumurung. Dene ndara kula wis pikantuk Kang Putra. Ning ya ndara kula niki duwe kewajiban. Kewajibane apa? Kewajibane nggih menika goleki bapakne. Bapakne Bendaramu Ndara Janaka. Ngenteni sak rampunge nggone nuruti kekarepane anakku Ponokawan Petro. Nyatang ning kalanggan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasur lan pajaring purnameng gekono ing bopo penemban ana dawuh apa nggir gandeng durung rampung pakaryaning Prabakesuma. Mula wektu dina iki tak jaluk atmajamu tak anjingke ning Kalpika. Bakal ndak kanthi ngawawu Sudarma. Ataswati wonten dawuh maragake manjinga Kalpika. Ndak kanthi goleki kelawan wong tuaku. Nun inggih ngestaken dawuh paduka Raden. Gancing langit kelap-lapaton lir gincanging risang mawe gandrung. Nampun kaya ngaten niku ya aja terus ditinggal. Kula nderek lho Mas, muduar kowe. Kapokmu kapan kowe?
Ngene ya, awake dhewe ketemu sesasi pisan wae. Mboten iso lah wis kebacut tresnoan panjenengan. Mboten ngenten babar pisan bilih ya ampun, ya ampun. Ora kaya wong biasane jan. Luar biasa ta. Aduh. Alayam. Ala jamone kratingdang rotimun. Wah iya. Mula digdaya aku. Edan lan wae aja nganti lali-lali kula nggih Mas. Enggak beres ora. Aja kuwatir. Glelek ta, Tru. Kuwi dikapakke gong ling racik dikapakke kuwi. Wis takon aku. Goblokmu ora. Wong tuwa kok gampang percaya. Lah ya kuwi mau. Wis kowe pokoke engko ning sing anu lho, Tru, sing anu lho botol emas lho. Nek ora botol emas ora mandi. Kanjeng langit kelap-lapaton berkincanging risang mawe gandrung luluh. Kakang Semar iki sapa? Nika Ndara Praba Kesuma. Saka ngendi? Saking Kayangan. Wigatine. Lah kula tak nyuwun prisa sampean kok tekan mriki niku. Aku ngupaya murcaning Bathari Sri. Mula ngamarta ke Taman Pegebluk. Akeh para kawula esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk padha tekaning mati merga koncatan dewaning boga Bathari Sri. Ya Dipol. Mula aku karo Kresna kakangku diutus mbarep supaya ngupaya nendi dununging Hyang Wikulun Bathari Sri. Niki Ndara Praba Kesuma. Putrane Widodari Bathari Supraba duk nalika ingkang rayi Ndara Janaka dados nalindraning dewa. Jejuluk Prabu Kaliti lenggah wonten ing Sela Kandawaru binangun diwenangake garwa Widodari seketi kurang sawiji. Lah niki Ndara Janaka sing patutan kalih Ndara Supraba inggih menika Bathari Supraba. Lho, Janaka wonten dawuh. Ngakune anakmu bocah iki? Apa pancen bener kowe ngangaran Praba Kesuma? Inggih Raden. Panjenengan sinten? Aku Raden Janaka. Aduh Kanjeng Rama. Kula aturi nampi dhateng sembah kula. Aja gumampang kowe ngaturke sembah. Anak Janaka kulina nglungguhi tembung opor bebek mentas awake dhewe. Anak Janaka pirang-pirang kabeh tak aku minangka dadi putra yen to iso ngaturake dharma bekti lawan wong tuwa. Aja mung enak-enak lungguhan sila tumpang kendhangan dengkul. Tak aku anak Janaka yen kowe iso gawe srana kunduring Hyang Wikulun Bathari Sri Praba Kesuma. Lah iki lho ning kene iki sing aku ora seneng karo kowe Janaka. Mboten remen perkawis menapa. Lah kowe iki anak-anak kok mesti ora tok akoni lho. Anak Janaka kedah saged ngaturaken dharma bekti dhateng tiyang sepuh.
Oh ngono. Inggih. Lah apa ora kangelan Prabu Kesuma? Menawi menika anak Janaka saestu tartemtu saged ngunduraken Iwang Pikulun Bathari Sriya. Semar kepiye Kakang? Ya pancen ngonten niku sipate bapak sampean. Kuwi dikapake gong dirajang apa dikapake? Kuwi aja nganu pancen. Kuwi engko tak omongi to, ora aku pengen ngerti saiki. Kuwi sing gating denge dikapake katine karo jam. Oh, kuwi iki ngono.